Riko keteko ngendi wae? Nyong kecacas goleki mbah ora ketemu. Nang apa riko ora betah nang kene nang omah mlaku ket isu. Iki lho wis jam 2. Iki lho wis jam 2 lewat. Tapi iki susu nur. Riko dompete sih pura. Hah? Dompete sih pura. Apa? Dompete disimpen pura isih pura. Iki tak bonggol wae. Aja ngantek ilang lunga-lunga. Iki tak cekel wae mlaku. Wong kon nang omah anteng. Kok ranjangan kowe. Lah ya wis entek wong jam 2 bengi kon jangan. Mange patine go ngulon. Go ngulon rendi. Nggone lumbung. Urung tak pepe go ngulon rendi. Dah nyanding padi.